Okay. Kali iki ono Great Corolla Station Wagon ya. Nah iki langka iki. AE110 sing Station Wagon kayak ngene iki. Sing akeh-akeh didol nang kene lak sing sedan to iki sing Station Wagon iki. Dari wis Nardi Torino sisan iki. Nah iki Station Wagon iki yo mburine beda tenan. Nah kayak ngene. Dan lampune kok ngene iki. Kok iki trim rodok bawah lah kudu trim atas. Sek trim atas iku kayak tipe SE yo. SE yo nak tambahan lampu ni nang kene, nang pintu bagasi ni, kita mek nang sisi pinggir itu ngene, terus nak wiper burine sama kau nak bangku baris ketelu ni, jenenge Station Wagon cuma 5 kursi tapi space bagasi ni luwe ombo daripada sedan ngono. Yois, ngono aje sih yang isak di lot kau Corolla Station Wagon ni.